أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين فيا أيها الحاضرون usini wa iyyakum bittaqwallahi faqad fazal muttaqun. Haitsu qala Allah Ta'ala fi kitabillahil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi sayyi'atal hasanata tamquha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Ma'asyiral muslimin jamaah salat Idul Adha rahimani wa rahimakumullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Wonten ing dinten menika seluruh kaum muslimin ingkang wonten ing Indonesia khususipun sami nindakaken ibadah salat Idul Adha ngumandangaken takbir, tahmid, ugi tahlil kangge ngagungaken asmanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang menika termasuk syiar Islam wa may yu'adzim min sya'airillah fa innaha min taqwal qulub. Allah Subhanahu wa taala ngendika merintahaken kita sedaya supados ngatah-katahaken anggen kita takbir, tahmid, ugi tahlil. Kadhatene ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'lumat. Ugi wonten ing ayat sanes dipun ngendikaken wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Ibnu Abbas nalikanipun jelasaken ayat menika. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'lumat. Maksudipun nggih menika wonten ing 10 hari ingkang sepindah wonten ing wulan Dzulhijjah. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat menika tegesipun nggih menika fi ayyamit tasrik nggih menika wonten ing hari-hari tasrik supados kita menika ngagungaken asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Jamaah salat Idul Adha rahimani wa rahimakumullah. Bila Allah Subhanahu wa taala ndadosaken wulan Dzulhijjah dipun mulyakaken wonten ing 10 hari ingkang sepindah awit wonten ing wulan menika termasuk ashurul hurum, termasuk hari-hari atau wulan-wulan haram. Ugi wonten ing wulan menika dipun ngendikaken bilih Allah Subhanahu wa taala nyempurnaaken syariatipun menika wonten ing wulan Dzulhijjah nalikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika nindakaken hajil wada. Kata sini firmanipun Allah Subhanahu wa taala, al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam madinah. Tentu jamaah salat Idul Adha rahimani wa rahimakumullah. Ugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Ma min ayyamin amalus saleh fihinna ahabbu ila Allah azza wa jalla min hadil ayamil asr." Pilih amal soleh ingkang dipun tindakan wonten ing 10 hari ingkang sepindah wonten ing bulan Dzulhijjah menika langkung dipun tresnani Allah Subhanahu wa taala. Ngantos para sahabat menika tanglet dumateng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qalu ya Rasulullah wala jihadun fisabilillah. Apakah lebih baik daripada jihad fisabilillah? Lajeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, qala wala jihadun fisabilillah. Iya, lebih baik daripada jihad fisabilillah. Ila rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi walam yarji min dalika syai'. Kecuali seorang yang dia keluar dari rumahnya berangkat berjihad dengan jiwanya, dengan hartanya, walam yarji min dalika syai', lajeng kiyambakipun menika boten wangsul malih. Dados amalan-amalan ingkang dipun tindakaken wonten ing 10 hari ingkang sepindah wonten ing bulan Dzulhijjah menika ngantos dipun ngendikaken baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
hampir menyamai nggih menika amalan jihadun fisabilillah. Padahal jihad fisabilillah menika dipun ngendikaken dirwatus sanamihi, puncak amal. Nanging dipun ngendikaken langkung sae amal ingkang dipun tindakaken wonten ing awal 10 hari ingkang wonten ing bulan Dzulhijjah menika. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Jamaah salat Idul Adha rahimani wa rahimakumullah. Salah setunggalipun amalan ingkang saged kita tindakaken dipun sunahaken baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan jumhur ulama ngendikaken sunnah muakkadah nggih menika kita nindakaken udhiyah penyembelihan ingkang dipun wiwiti saderengipun kita menika nindakaken salat Aid. Allah Subhanahu wa taala ngendika, "Wa sholli li rabbika wanhar. Inna a'tainakal kautsar, fasholli li rabbika wanhar." Inna a'tainaka ya Muhammad al-kautsar. Al-kautsar menika nahrun fil jannah. Al-kautsar menika al-khaut khasan lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-kautsar menika khairan katsiran. Dados al-kautsar menika bisa bermakna setunggalipun sungai ingkang khusus mangke wonten ing surganipun Allah Subhanahu wa taala. Juga berarti Al-Kautsar menika telaga ingkang dipun paringaken Allah Subhanahu wa taala dumateng nabinipun menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi Al-Kautsar menika ugi saged dipun atesaken kebaikan ingkang kathah. Bahkan para ulama nggih pendapat bilih Al-Kautsar menika aktsaru itba'u, nggih menika banyaknya pengikut ingkang dipun paringaken dumateng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasolli maka salatlah. Salat wonten ayat menika para ulama njelasaken ingkang sepindah makna salat menika kados dening ngendikanipun Qatadah nggih menika salatul Idul Adha, nggih menika salat Idul Adha kados dene enjang menika. Dados kita nindakaken salat Idul Adha menika wujud syukur kita dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Juga berarti salatul subhi fi Musdalifah utawi pendapat sanes ngendikaken makna salat wonten ayat menika salatul khamsah nggih menika salat gangsal wedal. Dados salat gangsal wedal, salat Idul Adha menika wujud syukur kita dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit as-syukru hakikatul ibadah ngendikanipun Ibnu Qayyim rahimakumullah, bilih syukur menika hakikat dari sebuah ibadah. Kullu ibadah ma amarallahu biha ya as-syukru li ni'amihi, bilih sedaya ibadah ingkang Allah Subhanahu wa taala perintahaken dumateng umatipun, dumateng hambanipun menika sejatosipun wujud syukur kita dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga wonten setunggalipun riwayat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku nindakaken salat qiyamul lail ngantos kakinipun menika bengkak-bengkak. Lajeng baginda Rasulullah lajeng ibunda Aisyah ngendika dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, engkau seorang nabi, sudah diampuni dosamu dan dijamin mlebet wonten surganipun Allah. Kenapa engkau masih beribadah sampai kakimu bengkak-bengkak?" Lajeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika ngendika, "Afala akuna abdan syakura?" Apakah aku tidak boleh menjadi hamba yang bersyukur? Dados ibadah kita dumateng ngarsanipun Allah kados dene salat menika wujud syukur kita dumateng ngarsanipun Allah. Tiyang ingkang ninggalaken salat berarti dia tidak bersyukur dumateng ngarsanipun Allah awit nikmat ingkang sampun dipun paringaken dumateng piyambakipun. Dados salat gangsal wedal, salat Id menika wujud syukur kita dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Napa meneh wanhar nggih menika itbahu fin nahri, nggih menika ingkang dipun maksud mboten sanes menyembelih binatang wonten ing wulan wonten ing dinten nahar menika nggih menika wonten ing Idul Adha. Dados jamaah rahimani wa rahimakumullah, as-syukru antakuna fil qalbi wal lisan wal jawarih. Syukur menika kedahipun kanthi hati kita, kanthi lisan kita, kanthi anggota badan kita. Dados syukur mboten namung kita menika ngucap alhamdulillah wonten ing saben dintenipun, nanging syukur menika kedahipun wonten ing ati kita ngakeni bilih sedaya kenikmatan menika saestu saking ngarsanipun Allah. Lajeng lisan menika muji Allah. Awit asyukru fana'u alan ni'am wa mahabbatuhu wal amalu bi ta'atihi. Awit syukur menika
mboten sanes nggih menika memuji Allah Subhanahu wa taala awit nikmatipun, mencintainya dan beramal dengan ketaatan dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dados lesan menika membasahi lesan menika kanthi kita mengucap alhamdulillah saben dintenipun. Lajeng ingkang nomor 3 nggih menika pilih syukur menika ayakuna fil jawareh kedahipun kanthi anggota badan kita. Kita ginakaken sedaya kenikmatan menika saestu kangge nyelak dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit kullu nikmatin la tuqarribu minallah fahiya baliyah. Sedaya nikmat menika nalikanipun boten dadosaken kita celak dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Nikmat menika dados musibah, nikmat menika mangke badhe dipun suni tanggung jawabipun wonten ing dinten akhir mangke. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Sehingga jamaah salat Idul Adha rahimani wa rahimakumullah, kanthi kita syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Salah setunggalipun fadilah utamaanipun nggih menika Allah badhe nambah kenikmatanipun dumateng kita sedaya. La in syakartum la azidannakum. La in syakartum in ami la azidannakum fadli, ngendikanipun para ulama. Nalikanipun kiyambakipun menika syukur awit nikmatipun ingkang dipun paringaken dumateng kiyambakipun. La azidannakum fadli, maka Allah Subhanahu wa taala badhe nambah karunianipun. Utawi maknanipun la in sakartum bi nikmati la azidannakum bi taatik. Nalikanipun kiyambakipun menika syukur dumateng ngarsanipun Allah, Allah badhe nambah ketaatanipun tiang menika dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kanthi syukur tiang menika saged tambah taatipun dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Sehingga jamaah salat Idul Adha rahimani wa rahimakumullah, syukur menika cirinipun tiang-tiang ingkang iman. Syukur menika tanda kebahagiaan seorang muslim. Syukur menika cirinipun tiang-tiang ingkang iman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, ajaban li amril mukmin, inna amrahu kullahu lahu khair. Gumunke kondisinipun tiang-tiang ingkang iman menika, sedaya masalahipun menika ngandung kesaenan. Nalikanipun dipun paringi nikmat kiyambakipun syukur, nalikanipun kiyambakipun dipun paringi musibah saged sabar, nalikanipun angsal nggadahi dosa kekelepatan kiyambakipun menika purun istighfar dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Malah dipun ngendikaken para ulama salah setunggalipun Ibnu Qayyim ugi wonten ing setunggalipun mukadimah wonten ing kitab Qawaidul Arba'ah dipun ngendikaken min alamatus sa'adah, tondo-tondonipun tiang ingkang bahagia nangkanipun ida utiya sakara wa ida betulia sobara wa ida atnabas takwara. Nalikanipun tiang menika dipun paringi nikmat kiyambakipun menika syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Nalikanipun kiyambakipun angsal musibah kiyambakipun menika saged bersabar awit kanthi musibah menika insyaallah saged ngapus dosa ugi kelepatanipun, ngangkat derajat kedudukanipun mangke wonten ngarsanipun Allah. Lajeng nalikanipun kiyambakipun menika nggadahi dosa ugi kelepatan, kiyambakipun menika nyuwun pangapunten dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Jamaah salat Idul Adha rahimani wa rahimakumullah, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala dadosaken kita menika hamba-hamba ingkang bersyukur awit nikmat ingkang dipun paringaken dumateng kita ingkang mbok pilih. Nikmat menika menawi kita etang-etang boten saged kita itung awit kathahipun nikmat menika. Kita sampun dipun paringi nikmat wiwit lahir, bahkan sebelum lahir pun Allah paring nikmat dumateng kita ngantos kita mangke dipun pendet wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kathah nikmat ingkang dipun paringaken dumateng kita, maka wujud syukur kita salah setunggalipun kita menika njejekaken ibadah salat kita. Salat gangsal wekdal kita nggih menika awit salat gangsal menika dipun ngendikaken tiyangipun agami. As-salatu imadutin faman aqamaha faqad aqamatin wa man tarakaha faqad hadamatin. Sinten sing jejeke salat menika berarti kiyambakipun jejeke agamanipun. Sinten ingkang ninggalke salat berarti kiyambakipun menika ngrubuhaken agamanipun. Malah dipun ngendikaken para ulama salah tunggalipun Umar Ibn Khattab ngendika
wa man doyaaha fahuwa liman siwaahu atya. Sinten sing nyepeleke urusan salat, urusan sanesipun kiyambakipun menika badhe nyepelekaken. Mugi-mugi kita sedaya mboten termasuk tiang-tiang ingkang ninggalaken salat ugi tiyang ingkang nyepelekaken ibadah salat menika. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum minal ayati wa dzikril hakim wa qur rabbik warham wa anta khairur rahimin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ittaqillaha haitsu ma kunta wa adbi sayyi'atal hasanata tamkuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Fa ya ayyuhal hadirun innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima warhamna ma'hum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'u minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Rabbana ighfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin wansurna 'alal qaumidz zalimin. Allahumma a'izzal islam wal muslimin, Allahumma adilla syirka wal musyrikin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ja'alna muqimas shalah wa min dhurriyyatina Rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'alukal jannah wa na'udzubi minan nar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.